Kudu nampa pilihanmu senajan nogrok aku. Ya iya cak. Wis sakmene nyanding bojo telu sing jawane aneh-aneh. La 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 la. Dah. Iki lho Pak, segaya mateng. Oh iya. Bentar. Ya, sabun sih yo, tak mangan aku. Dah. Delok RW rek pasti nyapu-nyapu nak ngarep. Loh. Kok tadi kurung ngono? Apa iki? RW. Tambah ganteng RW. Kakak mungkin ART paling. Duwe ART masuk rek. Penasaran aku. Ada liyo sing nyapu Siapa iki? Apaan sih? Le, Nggih, lapo kon? nyapu niki. Nanti RW. RW niku sinten nggih? Gak kenal RW kon? Boten. Jawabmu pembantu nak gini. Boten kula niki dikeng. Dikengken sapa RW ya? RW niku sinten? Yo, berarti kira gak gendang ini. Kon pembantu nih sepeda RW ya? Boten. Loh, terus listrik, Boten. sanyo, Boten. terus genteng, Boten. loh, guyu. Ya apa sih? Apa sih? Kula Nathan. Nathan. Oh, sing iku apa? Iku nih masjid iku sing bagian ngelisi WC. Boten, Loh, Pak. kudu Boten. Oh, beda mana sih ya? Loh, sampun ta, Pak? Sampun. Loh, nggih. Siapa? Kon di ART tidak? RT gulume Ngono aku ae dadi ART oleh duwe. Ngono. Iya. Iku dudu ART. Sopo? Sing anakku. Kon lak wingi takon sih, Oh, iya. anakmu. Kado metu. Iki anakmu. Nggih. Kok cek ganteng anake? Anake gua ganteng, bapake klenteng. Wis apa wis elek ngene. Nah yo. Aduh, cok ngono. Apik yo, gak apa-apa yo. Yo. Yo, gak apa-apa masih anake bapake klenteng, penting anake ganteng ya. Iya. Ini 100 po. Oh ya. Wis ka. Walah. Aduh. Walah. Yang niki sinten sih, Pak? Iki ku Slamet. Wong iki ku lurah. Sampe teges. Oh iya. Terus arek iki lurah. Ya wis ngene iku wis. Iku. Men kok diceluk rah-rah niku jabatannya pen apa sih, Pak? W paling. W. Kalau iki W sih mau ya. Nggih. RW. Nggih. Aku ku jenengku iku yo ngerti dhewe sing jenengku sapa. Lontong, Pak Lontong. Tapi ku nak kene ku jabatan ku RW. Mas yo Mhm. jabatanku le cendek lho ya. Meteges hari iki. Oh iya yo. Nggih. Lanjut Jabatanku le ndek ngono ya. Tetep aku, teges aku. Arek ku wis Oh, cek ngono tok ae. Opo, aja nih yoga. Yo kan kon sing berbagi. Aku tak saja duwe paling. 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 Ya apa? Enak gini ta, enak nang kono? Enak teng mriki, Pak. Cuman mboten gak ada konco e. Walah. Kamu. Popo. Yo. No sih. Yo. Ikanmu kok. Wis dulu nasi lo. Napa? Kak. Kapan-kapan nih kon? Iya. Wis. Aduh. Kon. Pak. Lino wis. Iya. Wis ngono. Bro. Sampun aja digowo, Bos. Niki. Heeh. Wis aku kuncine. Boten. Kuncine ndi? Kunci Maria. Ya wis, salono. Nggih. Turun nggih. Kono. Ya apa kanca iki kanca mana anakmu dibekeki. Aku aja dibekeki. Kok oleh ngono jadi sampe kanca iku. Kanca udah kon. Iya. Diajaanku niku ngisoranku. Oh, di saranmu dah. Iya. Oh, iya berarti itu akeh kon. Lho, Iya, lapo maksudnya iki Mas. Oh. Nyele-nyele apik ta sih. Iya, apik ta sih. Oleh. Ayo.
Opo, Mas Polo. Ya, cilik-cilik ae lho. Emo kon copet. Copet yo, pokoknya niku aku ngene gak tau copet. Sik. Londo. Ah. Ayo. Ayo. Oh, iki lebokne sih. Aku Yo. ndelok bae ono Oh. apa-apa iki lho. Kau ono lho, kan apa-apane. Aduh, mesti kon niku. Sumpah. Opo? Eh, Satu-satu sapiro ngono lho. Ya mo. Wis ayo apa ngopi dah. Mbak bayar yo. Ini kalau mau bayar plus. Ini ku nanti. Mancing. Iya ya. Ono storan saya di sini iki dino iki. Malah ngono, mlebu ae. Oh iya. Nanti bojomu. Apa? Wis tak tapuk kon. Ya. Wis tak pengen delok aku apa bojomu. Ayo ngopi kono. Teson. Pak budal sih ya. Assalamualaikum. Yo, tarik ae. Kono. Kene tak kono. Ayo. Ono kok arek wedok kon kok ngonoan iku. Kok apa? Kok isine duwe gak isine lipstick. Oh. Yo duwe iki percuma sing duwe gak diseleno aku. Yo gak diseleno dikeki ngono lho. Apa bungane? Yo bungane akeh. Kon oleh pahala. Ya kon tak tagih kon nang ngene kon. Kon berarti gak ikhlas. Ya apa? Mesti to aja nih. Tanah lu. Jati ya. Ay. Nan di situ ku iki. Duh, kare 1 juta hilang kurang jajan blas. Aduh. Ini arek-arek dengan sembako, gak jatuhku sembako. Nan di situ ku sajane iki rek. Ya Allah, sudah 1 juta hilang. Masaan cuma nak lemari kok. Tak selempit lho gak ono. Opo? Merong 1000 kok. Betul kok bes janggalan tok iki sak biji. Mau dijoko apik rek dekku. Wingi pas akeh-akeh duwe ambek kelane kece. Iya ya, mau dijoko apik. Wis arep awan-awane wong sumpek ah. Ben misi wong ae. Duwe negara 2000, 1 juta dadi 2000 ya Allah, kebacuci nang di kabeh iki. Tak tekonane apri mosok. Feeling gue sih joko apri iki gara-gara agak tabu-tabuan terus gue disaut pisan main rapi arek wis tak kalane apri sih tapi dengar arek gak nyusul aku ya sekelam-keleman iki kan duwe iki 2000 kayak pajangan kok ngene rek lu ya bisa tak apri wis Nandi iki wong-wonge HP ku rusak. Pusing aku rek. Ngono. Kasok ngapari peco, merong kok peco. Nak pos aku gak nak pos. Peco nak rumahan aku gak nak perumahan. Ya apa ya? Gaya insting. Dan instingku gak kuat ya apa ya? Jangket nak talan. Waduh, Nandi rek. Ibuku yang ngene gak mulai-mulai. Wis ae ini badalan. Nandi ae ibuku iki ya. Aduh. Wingi yo duit tak cukup 50. Aja sampe keruan wae. Nek keruan diamuk aku rek. Paranan sih bejo. Nandi nak pos wae. Nandi bejo ya. Nang kene gak ono. Masa nak perumahan. Tapi yo lapar ya perumahan lu ya. Kelasin nang kene ayu. Tapi kono ya ayu. Foto ayu. Tapi aku gak duwe HP kasok ngabari ya. Nandi. Masa nang kono rek. Moro nang kono gak ono. Rono rene mana ya ulaan. Cuma melaku aku tambahan. Ono paling ya. Masih tak parani rek. Tapi kok iku ya, moro gak ono ya apa? Waduh. Ngene iki golek-golekan. Ngidahan lah. Gak ono sing ngidahanan tapi golek-golekan, males.
Tapi aku pengen ono arek. Ya apa ya? Paranane masuk. Parani wis. Mane gak dikonco kok. Lu puting bling lu. Hei. Oh, wis mari ya. Dulu rek. Andi bejo nang kene iki. Waduh, rong dolen. Mak pos gak ono, nang kono gak ono, nang kono gak ono. Nak omahe tok iki sing ono jelas iki. Udan rek. Moro-moro udan. Waduh, cintane nandi ya. Nang kono. Warek rek, ya Allah. Mari mangan Dubai mang, sak pirang kota mang. Petang kota. Warek cuk, ayo mlaku iki ya apa ya? Cara yo. Bet ngising e. Aduh. Kurang doyan wis kebet ngising. Dari ibuku ngising dolen sik. Dolen ngising sik. Barang dolen oleh keceng. Dolen ya wis dolen. Mesti cakle kate dolen lho. Mesti kan arek. Ya apa ya? Masa aku mondo ae ajake koncoe. Koncoku lho ngono-ngono to ae uripe. Kan sing nyenengno aku belas e. Ibuku gak tau mulai, ayah gak tau mulai. Nasib. Apa hariku? Duh, iso lamun rek suruhan setan iku. Parani ae. Loh. Fat, coba tekan di kon. Teko omah. Wah, pirek cetenge tengah bene. Oh iya. Pamer be. Ayo dolen ayo. Dolen Ampean ayo melan. Waduh, sama ML nah kowe gak duwe HP mbok cak ML. Lalu kok no? Waduh, cek sombong-sombong mbok rek. Yo cok rek. Cek Suam. genteng kok. Nah, makane sombong-sombong. Sehari-harian iki ni lapo yo? Kene ya. Wingi ku kene ku mangan paving. Mesti gak jelas. Mesti lu gak jelas. Terus apa? Hari-hari. Kan iku nasmu koyo cyclub cuk. Bisa. Sembarang. Geser nak pos ya. Waduh, nak pos saya blenger aku le. Ya iso lewung. Lewung ah. Iya. Ayo golek konco ta. Wis ono kanca golek kanca. Oh, perbaruan update. Kaon update goblok. Saya suwan ngono cuk. Ha. Capek aku. Ucup. Dari kemarin kok gak ketemu sih. Kemana ya? Aduh, capek loh. Coba saya tak cari di taman. Mana ya Ucup ya? Kok gak ada di taman? Capek, saya istirahat bentar terus aku. Tapi di tamannya gak ada, sepi. Masa enggak daerah sana? Apa sih tak kesana aku? Cuman nggak ada uang yang dikasih Pak RW juga hilang. Habis itu di sana nggak dikasih makanan, Cuman juga lapar. Tahu gitu kemarin nggak usah ke sana. Baiknya uangnya Pak RW itu tak pakai aja. Ucup tiba-tiba pusingnya. Pusing masa kena hujan. Loh, kok tambah tinggi lo pusingnya? Aduh. Oh, capek ya dari taman. Capek aku. Loh, itu siapa kok tiduran di jalan? Kayak udah kece. Ucup kayaknya itu. Tuh kan, ini Ucup. Bintang harus punya pertolongan nih. Tapi siapa ya? Siapa ya? Pak Yura? Apa Pak RW? Aku pengen. Bunyi hujan di atas genteng. Aku pulang sekolah rek, ngajari dulu tas bawa buku map wis jalan loker sekolah ngono nang rong guru kantor. Enak ya. Masihan lek rekreasi
gak belum bayar mangan wis kari mangan oleh MBG belar gak mlebu tambah mukbang. Mulai rek udan lho, gak seneng oleh mulai udan ini. Mulai buku-buku sak mapku tak dari kono kabeh bulan ngene grek rek. Mulai wareg mari mangan kok lapo. Mulai keceng kudu takoki yen pero peceng tak karepno. Enak rek anakku pinter ranking siji. Terus tonggo-tonggo sepeda metu kabeh rek dolen dhewe. Aku sibuk sendiri ae. Bismillah keceng ono nang omah. Soale dijupuk ora ngajar. Pancet ae rek arek rek. Ono nang omah. Aku durung sare durung apa kate ngamuk lho. Pancet ae kon. Ceng. Kapan sih nak kono ngerti kondisi ibumu nak? Ya Allah, dia anak situ kok ngono kepacot nang ngene yo. Niki pengen bejo. Nek bejo iku sing nandi sih aku lho. Lali omahe. Ale cek suge, wake. Ngene iki opo ngene? Kalian tak ngorek anakku mesisan ambek iku blonjo. Klambiku iki persamet telu ya. Batik mbak iki terus itu apa? Oh iya sih situ kan seragam. Ini kira ada duit. Gua bayaran tuh. Tak tuku sak toko-toko sak kios-kios sih. Belanja paling apa sing kurang tomat, timun, terong, lalabu siam. Apa yang aku tanami itu yang aku. Pupus. Anu selagi air masih hujan, ngapain harus ditakuti? Ya lek duit ngono baru wedi. Duit udan itu kan sopo. Royokan ngomong bongko druduk ngomong akeh. Aku golek konco ning ndi yo? Gak ono arek. Belok nganan apa ngiri yo? Wis nganan ae wis. Wis akene ya? Iya. Ya wis. Yo nanti yo. Pop. Lho ya apa sih Mas? Lho, kon arek ndi kon? Nyare kon ya. Nggih Mas. Arek ndi kon? Arek anyar Mas. Lho lah iya arek ndi ya mamu. Niku wengking mriku. Sapa jenengmu? Nathan. Sapa jenenge bapakmu? Londong. Sapa iku? Oh. Iya iku ya Franco iku ya musuh Nathan. Kene lho. Nggih. Sapa jenengmu? Nathan Mas. Waduh. Oh, hero ML iku. Kotlen ah. ML niku napa? Waduh. Kon kembul kene karo ML yo kene kene guru kabeh. Mboten ngertos ya Mas. Yo, Kotlen sih sing iku lho, sing Nathan yo lho, sing wena hero ni. Hyper lho. Ngertos niku kula. ML niku mboten ngertos. Bapakmu lemu ya? Nggih. Ha iku kae ini bekon iki. Iya, Franco. Franco niku napa? Franco iku yo sing gawe tali lho. Tidak maling ae. Maling Mas. Kak, kudu maling. Aku nyelang pedamu kan nggo ya. Betul. Piro? 300. Oh. Main ayo rek. Cocok iki ya, aku ya dhewe. Cocok napa Mas? Nyelang duitmu. Ambek pedamu. Ini. Kene cepetan. Niki Mas 300. Iya. Begini. Damel napa Mas? Si, nunggu kok. Pen kelem anten iki gini. Nunggu si. Tunggu sih. Nggih. Kelem anten ya? Gini. Nyelang pedamu aku. Iya. Nggih. Aku jajan duit lu. Nggih, cepetan nggih Mas. Iya, cepet. Tenang ae. Nggih. Aku iso liru. Kenal bapakmu aku bareng. Aku gak melok Mas. Ojo. Enten iki ini lho. Iya. Iya dhewean apa Dean. wis. Ora o, Cepetan, nang kono yo. ono bolo-boloku kabeh. Tenang ae, RW iku. Iya. Koncoku. Temen Mas. Iya. Iya, kasih sih yo. Tenono. Nggih. Ayo kono iki. Iya. Sesuk lho Mas. Iya tenang ae, Bos. Nah, wis. Ini bapakku. Oh iya, Kak. wis salah. Bapakmu ro aku kok. Santai. Kok golek aku ya? Iya.
Waduh, aku menang aku rek sampai utanan nih. Sampai ambon si nganan, nyiwo, lurus. Langsung nama ambon tak kayo. Paran lapok, rono. Tapi lek karo niku, ada konco aku. Tak ronai, apa melaku? Mulai jajanan digi. Sembarang. Si. Lurus saya tapi. Si tang oco si. Ut. Lali nggak ada oco ya. Oh, enggak ada aku mau ndelok kene lho kiwa kaono. Tak ayo serana. Ayo. Aduh. Luar ada. So bisa nobrek marah ada. Aduh. Sopi gue, asyik ikut belajar ya wah. Sopi gue ambon ah, ini masih ambon. Iya, bosok mau kita dulu ya tuh. Ya Allah, ya Allah. Sopi. Mas, ya Allah ambon ya. Kenapa bon? Bon, bon tanya bon, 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 tunggu sebentar, bon. Kon malah apa bon? Liur. Tunggu sih bon. Aduh. Kon kok iso ik mau. Aduh. Beliur aduh. Ditabrak mau, tabrak lari wong e. Coba sih. Aduh. Hah? Luar dasku ngawur lu. Cek, Aduh. cek lewat cek. Kon kedang apa kon iku? Aku anak-anak dulu duwe. Aduh, cek gak kuat pri. Iki kita duwe. Aduh. Suwe bon. Iya. Kok. Aduh. Suka apa kon iku? Coba beli nabrak yo. Aku mang kata aku Yo, pada putih ada konjangan loro sapa mau? karo luar we. Bon. Aduh. Apesmu iki mari oleh rezeki saja apes. Aduh pri. Apes mulora. Iya kebentur ya. Boleh cim. Aduh. Ya apa iki? Loh. Turun tanganmu. Tanganmu. Lu. Ya Allah pri lah Waduh, kawannya aku bang. Kok ngene pri tanganku pri? Aku gak menjelok pri. Ya Allah pri. Aduh. Pri. Iki berbuka. Waduh. Tangan. Oh iya pri. Waduh, ngeri jantungku pergi. Lora tanganmu. Iya pri. Aduh. Duh, lagi ya. Gak jadi menisir dong pri. Cuklek imon. Aduh. Wah. Waduh, kak wae. Siapa tak golek no pertolongan yo. Kayak menisir pri. Tak golek no RW Lurah. Iya cepetan pri. Aduh. Terus. Aduh, pri tanganku pri. Wis tenan kene yo. Iya. Yo. Sik sebulan hati ya Allah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ampun suka ngono. Aku meterin lepeng lurung oleh kalau ketemu peng telung oleh mesin cuci aku. Terus tak pegelane tak parani tes dhewe wis los. Wis walet rek. Bisa mati kok sing saiki ae ya. Bulan madu. Taruh soalnya ini kan di sinematik. Ya. Sandal kon. Oh, tak kok tembelek ngene. Ah, kalau regane luaran ya Allah. 1000 iku oleh loro. Oh, nak kon 1000. 1000 duwe. Lunas ana tangku. Ah, beda kon ayo ngomong. Kene iku Mas opo? Oh, coba beda kae ngomong oh. Bahas pe. Alah, iku lumayan niku wis. Utang iku sak lembar ngene. Utang lembar enggak sampai 1000. Loh, sak buku ya sampai 1000. Apa? Kopi. Siapa? Coba kopi kok. Cot. Aja bebe. Ambon apa? Ambon. Korban tabrak lari. Tabrak lari. Iya. Loh, mari ditabrak iyo mlayu. Yo kawan. Ambon iku tabrak arek. Bro. Ditabrak arek. Tabrak. Iya mau langsung mlewayu. Loh, ditabrak desain kolengin enggak? Kok Yes. mlayu? Dah canglas. Bisa goblok. Tapi bedai ku ora putih Vario. Hah? Ayo, Sini. Arek loro. Hah? Bedai Vario ceper. Masuk. Aku mau kaget kok. Enggak mungkin. Ayo delok sih. Ayo. Kalau ayo Rono. Ayo, cukup kamu. Wes gak. Iku mau kayak Iku mau cepetan. Kamu selamat mati.
bro. Cepat. Bon. Mati. Tangan sampeyan normal. Ya dua mau. Duit suwe. Dua tahun ora kok. Telepon no. Telepon dokter. Halo. Nggih. Iki pasien. OTW nomor ini. Kritis. Kawat. Ayo cepat. Ambulan. Bon, mati. Astagfirullah, innalillahi. Duit bisa niki lho Ya, suwe. Alah, ya Allah, suwe. Ya, sik. Aduh. Harus budal re pasien. Aku pas blonjo mau nyele Mbak iku rek, Mbak Ida rek. Tak rono. Semon. Cuman Pak, dokter Pak serak. Kalau Spurana. Mikir. Spurana. Nanti jangan iga. Iki lho. Iki tae. Aduh loro. Aduh. Sing iki. Kudu. Gitu. Tangan. Tangan ngali yo ta. Kon gelem di gabet gak sih? Aduh. Kau nomor mencuri kan? Aduh. Ayo. Mau ora. Lo dikepuk sama lorong kok. Aduh. Kayak balung iki. Jantung lah jempol. Loh, ya aku ngono. Wala iki yo ngono. Ya ndek iki. Aduh. Jak kemero Pak Wirwe. Tarik. Aduh. Balung iki ya. Ayo pusing. Aduh, pusing. Kayu. Meneng ngomong. Kon gelem waras gak? Iki lah kok sekelimpon. Aduh. Loro rek. Aduh, ngerti loro, Bon. Patung kene atok. Kan di, lo iki nang kene pergelangan jare. Cepetan. Ya. Tolong dong. Meneng ngono. Tutupin nomornya. Bisa. Lambat kok iso sih iki mau. Iki mau ditabrak arek. Tabrak arek. Putih. Sumpah. Nanti wonge. Kan ono CCTV ponak kene. Oh, Ono CCTV nak kene. Ah, gak jelas. Kambine lu suka kabeh iki lho. Lho ayo tuh aku. Wis ah. Bebek. Mok. Ngono. Gua jadi keplak loro. Waduh. Bon. Tan kok ngene. Boleh. Metal. Laro. Ayo biar. Ayo. Saya gendai. Aduh. Bon. Aduh. Terus boleh. Aku ada metal ayo. Ayo. Boleh. Ucup tadi gimana? Kok pingsan ya? Loh, itu lo Pak Lurah sama Pak RW ya? Sampai tadi tinggal nak ini. Pak. Hah? Apa? Lapo. Ucup Pak, Lapo ucup. Turu. pingsan. Apa? Ayo, dang. Repoti ayo, ya Allah. Kate mangan gak situ. Pingsan tadi Pak. Nanti. Itu loh. Astagfirullahaladzim. Aduh, taek. Koni. Cuk. Ini loh Pak. Cuk. Saya gano. Usun. Iki apa sih kok bisa iki? Botol lek. Usun. Ayo. Lah kon. Wes kene, keranjang. Ojo. Guyon. Ayo, mesti kon gawe. Kon. Lu gono. Yo ngono. Wis. Kok mati ya? Lu gono terus kene lu gondi. Goblik. Kon. Beneran. Saya nama kowe. Ayo cepetan. Namaku. Dukun buntelane mau. Namaku wis meneng kok. Gawe guyon. Gimana? Ayo cepetan. Mulyo. Ayo cepetan. Oh, lapo? Ya apa bang, untuk rumang lu. Beset ya. Wedi aku. Beset ah. Agak ngono, aku nabrak arek mang. Lah ya mangane ya apa ya? Sebaliknya beda ya. Ya pernah balik no. Ayo.
Tak bayar nek beta ya. Lho apa Mas? Kasih dadu jajan. Wah, gak sida dijak dolen lah an. Iya, tak bayar duwe. Lho Mas. Kate magrib soalnya, Bos. Duwe kene duwe. Lho, Ora situ. Lho, 300. Oh, kudu duwe ya iku. Cucu. Ya wis. Ya wis iki beta ya. Iya, beta sun ya. lho gak dijak dolen lah Mas. Ya, Meneh ya. Kapan? Kambal ya, Ben. Nggih. Ben dikali ibu. Bener ya, Mas. Nggih. Walah rek gak sida duwe kanca lah an. Ya wis mulai ae. Ayo, ayo. Ono air iki rek. Lah yo. Bang, sawe. Ayo. Aku pusing. Aduh. Di sini ada Bapak di sini. Loh, Bapak. Kalau ngocek ikut. Nunggu kene sih nunggu. Yo wis. Wis yo aku tak mulai. Yo. Wis mulai yo. Ih kok gini. Oke, Bos. Cok lali ya, Bos, utangmu nak aku. Iya. Ya kon, utang aku. Clear yo. Kon. Ayo wis, mulai tang. Lah, ono ae. Wih, mangka ana suara peta wis balik hari ini. Ya boleh, itu konco. Ya boleh, itu. Mboten gadah kanca, Pak. Apa? Oh? Gak cocok ya kali kula. Gak cocok. Nggih. Loh, apa pedamu ke barat itu? Niku wau di siler kali. Ada kali siapa? Ada gede dah. Nggih. Oh, ya wis, wis. Iku lho, dolan mbek. Oh, cepi lho. Oh nggih. Ah, mal bosik. Kene. Napa, Pak? Kene, sik, tak dolan hari. Nggih. Jawab, jawab. Ayo. Apa? Wis, dolan mbek iki lho. Niki sinten, Pak? Ini Iki- cuma siapa? Ucapin masih kucing sama wajahnya ngeblur. Iki anakku. Ket mulai. Ucapinnya pusing gak diajak. Ya wis. mulu. Nanti maino ambek iki jenenge sapa jenenge lali. Oh ya Nathan astagfirullah Main Bapak apa Dewi. ya enaknya? Wis. Itu udah ketemu mainannya. Iki jenenge Siapa Ucup. namanya? Iki Oh iya ya. Siapa? iki anake RT nak gini. Oh. Dadine Kamu sama Pak D saya masih besar anak Pak D. yo saya mau bosik. Mau bosan. Nggih. Jangan lupa Like, Comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.